Anakku sayang, ganteng dewe. Anak Pak Imas. Tak puter kayak bingung. Bingung sing yo. Enggak. Iki aku gak ngene lah, aku jantenan kok gara-gara sini kacang mas. Ben bingung sing nguting. Besok pintar sekolah. Berapa? Kelas 4 ya. Mainnya apa? Tenggo, tenggo ya. Kalau ini beda, mainnya herbal. Tidulan apa cengene? Obat semprot, serut serut. Tenan mas Bitek aku ini, tenan ingin gue praktek. Serut serut, neng satu seket. Serut serut, satu seket lah terus kepiye lo makane? Wah. Sis kacrut tang atau seket wah yen bos bisa nyambut gawe ku duit. Weh. Kene-kene tak kudang, kok tak kaya duit kok. Iya. Yeah. Nangis. Sakmat dian. Ne. Ene-ene, iki duite, duite. Iki. Eh, ora gelem. Ayo. Cup meneng ayo. Cup meneng ngger anakku. Gawe dagangan biasane kene ning ngamung halamane Gunung Kidul senengane apa dek iki gawe lemper ya sing dawa-dawa kuwi terus gedang goreng promosi meneh iya ora apa-apa iki lumantar live streaming muga-muga ora parang promosi ya ora apa-apa mosok wong siji sing dipromosekke mosok kok cah kan dari Mas Piting cerit herbal 150
Matur sembah nuwun kan.